arek panggilan belas, arek ngopi ra duwe duit, ora sampe pasar belas nih. Kuwe. Makanya buta ya. Apa ya sami sih? Wah, udah mau belas. Oh, apa malah sambel tok. Wah, enak alat mening. Hati. Ngene iki lho urip ning desa penake ngene iki. Nyaruk sak nyaruk nemu bakal. Nyamplok sak nyamplok godhong tewas nyamplok dadi jangan. Ngene iki Gusti Allah nikmat ini masalah. Jajal ning kutha. Nyamplok sak nyamplok ngabengep kabeh kuwi. Wis dadi iki. Angkot. Woi Mas. Woi, onde? Iki ngotot senar. Lah senar ngono mau. Senar kok otot piye lho? Nek wong kok. Enak medene. Wah, begalayane, Mas. Mangan apa to? Arek ge walesan mancing lho. Arek mancing. Iwak bantal-bantal makan sini. Buyan. Wong buyan kono ya. Kowe. Dak. Lah oleh mupring kok ngendi, Mas? Iki Mas lincak ngono lho. Nemu kok. Bah. Piye lho, Mas? Piye lho? Bah. Walah. Walah piye jane mak ndak paham mau. Kuwi prank lek aku ndelik wit pirang-pirang tahun kae lho. Ngape tak ge layangan no. Walah. Piye lho? Karena lapar merubah segalanya, Pan. Salah sapa ra? Olah-olah bodan. Ngono ya sampean dikosek. Dene wis tau ngomongi aku. Lek udah kok jadi jukuk. Yo bene. Nangis. Bisa kupengmu e. Wani mau cah cilik. Egois we. Lho, Kowe piye to malah ngelokne aku jane? Jane piye to kowe? wis nganu. Kira aku lho bacokan. Wanine karo cah Ya. cilik. Kira Wanine karo cah cilik. aku lho bacokan panyo, aku lho bacokan nyapul tok lokne kaya ngono iki. Iki nyapa to udah rame-rame iki? Iki lho Pak Lek. Wong prank lek aku nyinggahne pirang-pirang tahun, malah dijukuk nggih walasan pancing. Iwak teri, iwak paus ora ngurus. Karena lapar merubah segalanya. Salah sapa ndak olah-olah nek sore kene mau belas kae. Udah pura mek pring aku golekne kae buritan kok. Oh, alah udah pura pring ngene kok gitu karan bodhokane. Kowe ya aja kaya ngono, Gus, karo cah cilik kaya ngono lho kowe iki. Ngene iki engko lho lek oleh iwak ya dipangan bareng. Wis kali kono, Gus. Arepmu. Oh. Tuleke. Heeh. Wis kowe gek adus. Salat. Ngasaran kono. Nggih Pak Lek. Lah iya, iki kan sasine wis sampe sasi Ramadan iki wisan. Ya rada dijedhek karo Gusti Allah. Ketok wis ado kok Gusti Allah kowe. Piye carane jedhek karo Gusti Allah? Ya kuwi mang, salat ndonga ngibadah yen trenten. Ya ngono kuwi. Gusti Allah nang ndi? Wah, Gusti Allah nang ndi ndek wong kaya Agus goblok kowe. Gusti Allah panggone ning kene. Ora ado kok awakmu asine. Tapi lek kelakuanmu koyo akeh koyo ngono kuwi, kowe susu ado karo Gusti Allah. Kowe ro apa ora? Kowe urip ning donya iki nyapa ngono paham ora? Nyapa Pak Lek? Mangkane lek ngaji dirungokne kiyaine. Wis rasa ado kiaimu. Pak lekmu lho contonen. Wis banyak hal yang aku alami. Kowe arep model piye esuk bakal balik ning kono panggan. Wo, ngono
Ngono ya, Pak Lek. Ya wis ngono kuwi. Wong urip ibarat adine kabeh wong kabeh loro, isine kabeh 11. Loro kuwi ngerti apa kowe? Wah. Apa kuwi? Iman karo Islam. Loro kuwi. 11 kuwi rukune, 6 karo 5 dadi 11. Wis gek nang salat kono. Rodok dicedhekne karo Gusti Allah. Aku minus tau gak padha kowe rung tau tak padha aku. Ngono. Nggih, Pak. Pengalamanmu sik kurang. Aja grudak-gruduk sik enom. Beling ora apa-apa ning pahe eling karo Gusti Allah ngono. Lha ngono. Dadi ade mlaku sak mlaku ben enek batasane ngono. Wong ngene iki kleru, ngene iki bener ngono lho maksude. Ngono to. Ya wis, kono. Yo, Pak Lek. Ya. Wah, masuk iki. Yang mabek-nyabek iki wae. Gede-gede. Wah, iki apa lho? Cacing sok koyo gede-gede lang-leong iki. Wah, iki malah mesti oleh Pak bantal-bantal iku. Tapi ya ora mesti, kadang ibarat cinta ngono ya wis kadung diberi harapan yang besar akhirnya mengecewakan. Menangis hati ini aku ora peduli. Hancurnya harapanku mutar karepmu. Kasihmu yang berubah aku wis kadung megah. Itulah alasanku aku ngombe ciu ya. Nemu gendel ya. Nemu gendel ya. Titis gendis tangan cekot. Malih titis. Iki nya. Zaman berjuang kekelingan anak lanang. Wah ya ada anak aku. Bojoku men kabare piye ya? Wah ya dikon mlayu wong. Wis ngene. Wis ngono kuwi ya. Wanita itu ibarat sepeda motor. Kalau sudah dikelilingan lepas saja. Ya wis ngono kuwi lho, Ndeh. Hei, nyapa wene ngono? Sing kene lho. Masalahnya uang mah bae. Wah, ya iki aku ora gelem mangan. Cacing ku mantaimu bae. Kotluk kowe kotluk, asli kotluk. Sing Kowe kene kotluk, lho. kowe ngalih apa ora? Tak parani kowe Ade. Dilangi sing kali Ade. Wah, Kotluk tak bandem kowe. Tak bandem ngalih apa ora? mahku jumlenge Tak bandem ngalih. Oh, aku pengen sing ngene iki sik wah. Ya Allah sik wah, ya sik. wah kotluk, mah dhewe kotluk. Ngalih aku. Pencemaran. Wah, kletaimu lho. Sing kene lho. Kotluk kowe. Wah, kita kene iki. Aman dari pencemaran orang ngising lek kene santai wae. Bismillahirrahmanirrahim.
Wah, koclok. Oi, hei. Koclok, koclok. Kowe matamu ndak nyawa ning kene mau mancing. Hoi. Nyapa kabran? Kan ini negara. Ana mancing ning matamu rasa wae. Rene. Wah, Aku gelawol. lah matamu aku gelek lawo ya. Gak ketara. Koclok kowe. Wah. Nek carane koyo ngene ora salah presiden sapa ae ndak ora gumun aku. Ora peduli wong kan mangan angel koyo ngene lho. Iki alam lho iki padahal. Wah. Joh aku nesu iki pisan. Wis, aku nesu tenan iki pisan. Tak mancing ning kolam mudin nek. Wis kene. Ning genah kolam mudin dulure dhewe mentah dosa. Wah. Yo, le. Oh, heo. Hey. Oh. Iki ndak tawar iki seperti gering iki. Ngalah-ngalah garingan lek iki Pak ini kan. Weh, ndak kelek cepot. Ayo, nah. Wayahe. Wah, lah mudin teko malahan. Wah. Masalah piye iki? Amit to, Den. Masalah. Aku tuh melarikan diri iki. Hah. Karena sejatinya manusia bisa lari dari kenyataan dunia, tapi tidak bisa lari dari kenyataan cinta. Wow.